Papai berlian gemelap dada papai berlian yang tresna wis mepu sajrone kalbu ora pilih mulu RT Toro tunggu wayang bos gua lawan doang nih bos gua pulang sapira larane bos gua sapira lenake bos gua ye ora kelakon ora pi duku wayang temen wali sakti indah karo sampean papayayan terus apa kapan sun tetap gilingan papayayan waktu kita memadu cinta papayayan di senyum sedawan papayayan dalam patron kali raja saksi ini bos Banyumuru aku mengerti bukan bos Banyumuru jagat hati kaya bisa ditahan bos Banyumuru Bapak Yayan punya kaya memeladi senongkong dengan kita ngomong bos Banyumuru bos Banyumuru antara patro bos Banyumuru
sayangnya bos buang pulang sekian kali namun bos udah apa yang bos saya jagat hati kaya bisa ditahan ibu tua jaleli punya kaya kan rata baca sari dekeng ilang koran bos penyembuh sayangnya walis oke sekian hari lembut terang pulang woplorawan bisa sendiri nang dua ibu dan pesandu jagat artis pesandu kayane bisa ditahan bos penyuruh punya kaya bos penyuruh bikin kita antara dermayu hongkong aja bohong kang mayor si balasan di bohong kang mayor aja gawe pulang jare pengen gawe omah dilawai wong wadon untuk jalan mayor wong wadon lagi kerja wong lanang sanja kula iki keelan sampeyan dolanan nang mayor kaya kramas seni wong dihianati pengorbanan kula oleh kecewa kaya percuma kula mola jare pengen gawe omah yang ada lama ngadepi kita dilawani wong wadon puja mayor
bos kayu mulu kelingan di waktu zaman sekarang kamar dalam busana baca dadah hari udon kamar dalam busana baca rajan koli bos banyu kenang wong bos banyu karena cinta kamar dono mulai maksa sukiya bos wana baja si tante saja kamar dono damai kula bos banyu muruk orang kaya pengen bauli sombing apa mati kamar dono kasih sayang bos banyu muruk kurang apa bosana baja sini emang papaya yang bos apa sih percuma pengen janji bos banyu muruk yang gawe lara di hati kamar dono sepi yang wis nyata tanpa cikito oh itu lah sindri gading punya orang percaya bos banyu muruk senajan kamar dono sumpah bos banyu muruk mulai khawatir bos wana baja tokat gak sidikin bos buah wong bulan karena cinta bos buah wong bulan korban jiwa bos banyu muruk aduh kecewa sukiya kamar dono si tante saja bersama baca demari gula bos banyu muruk orang kaya pengen bapak cilurani apa mati ibu tua cilengit kasih sayang kurang apa semene ulah emang ibu tua janini percuma pengen janji yang bos banyu muruk kali ganti sakit yang disana bos banyu muruk bagi orang orang percaya senajan bos banyu muruk sumpah bos banyu muruk mulai wakil bos banyu muruk tokat tidak sedikit bos banyu muruk karena cinta korban kamar dono aduh kecewa bos banyu muruk sukiya bos banyu muruk si tante saja bos banyu muruk demari gula kamar dono bos wana baja prikaya pengen bos banyu muruk apa mati bos buang pembulan kasih sayang ke papaya dan bos sabar kurang apa Papa Berlian semene emang bos banyu muruk bos banyu muruk namun enggak beneran ajaran di awan beri keluyuran bos banyu muruk sampai mampu iluman bos banyu alasannya bos banyu muruk diajak batur melekat pekat bisa sampai bisa tokalang bos banyu muruk bos pulang pekat bisa dikuduk bos banyu
bos banyu muru terbang tendang bolong tendangnya bolong tanpa hati bodoh diri bos banyu muru tapi aku nasi tinggal kali bos banyu muru kadang penderitaan selalu ugalan bos banyu muru coba kamari minumnya dan ugalane bos banyu muru nentang minum bopeng bos banyu muru paling sayang bos banyu pegang bisa sampai bisa bos banyu muru pulang mengabdi selagi utuh bos banyu muru akhir kaya sini tetap baik gawe iksan indah tendangan bolong tendangan bolong orang sanggup yang penderitaan bos banyu dalam kolangan selalu ugal-ugalan cobakan moringi nupe lanukan ugalane inani keturunan anak wis gede si kawinnya sampai kakak kawinan mung bisa makan nyawa si kaduan ngomong diwani minggir rasa negatif apa maningkir wong kata duwe hati ibarat kebo udah jarang mungkin bisa barengan senajan senyum cinta mati tapi kula bisa jadi dari malas nangis banyu tak di dari malas udah total dari malas jadi sabiti ngomong diwani minder rasa negatif apa balik tiga wong kata terapi ibarat kebo udah jarang terima kasih mungkin bisa bebarengan senajan kula cinta
dia terima tapi pula bisa jadi Raisa oh benar baru tak ngerti orang bakal terima laras jadi sendiri Sinigaging kang wonten dumateng telatah kampung Aljalan. Ari kampung Aljalan iku niku padepokanipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Kasuhan maring santri-santri pun kasuhan maring murid-muridipun. Kang sampun rekep silenglung jangganipun cuk mestakanipun ngantos ing ngandikane Sang Kiai Sang Syekh Sang Arifin wong kang alim wong kang adiluhur kang berilmu kang kasap mata mau para santri-santri ini pun wani rekep silanglung janggane kuncuk mestakane kaya dene sap tagrana sabta tembungening ayam grana tembungening manuk paksi wulung pating bepepes kaya dene manuk ayam kesamber maring wulung ngantos sing ngandikane Sang Kiai mau gemerenggeng swantenipun Sang Kiai Sang Syekh mau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh santri sun sekabeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Syekh, alhamdulillah nyong panggil dalam panjenengan. Ia patutin syukuri kabeh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah illa billah la haula wala quwata illa billah al-azim. Santri nisun kabeh ora ilok ora watek iki santri wadon dugi maring ngarsanipun tengajenganipun nok santri wadon awakmu wonten keperluan punapa prayogi punapa saliramu dugi tengajenganipun matur tiwasrama Kiai isune matur tiwasrama Kiai matur tiwasapa bayi awakmu santri matur tiwas dumateng panjenengan Mama Yai Mama Syekh isuniki santrine panjenengan saderenge nyawun pangapunten dumateng panjenengan bilih kata kasawonan kata kelepatan kata bendu saking panjenengan bendu apa salah awakmu karo isun munggu isun tak rasa-rasa tak pikir-pikir dan pikir awakmu ratu salah karo isun matur tiwas Mama Yai Mama Syekh angsal boten yang isun buka cadar buka jilbab isun waduh apa sebabnya awakmu sampai buka cadar buka jilbab ning ajengan isun awakmu isun iki santri panjenengan cantik jelita mboten kejagan sakurbeng bumi salumayang langit sakurbeng langit salumayang bumi mboten wonten kang cantik iya munggu kula mawon ya toli priwen awakmu wong ayu ya memang ayu kenapa buka jilbab buka cadar isu niki yayu ya cantik jelita bokat ramak yai mboten percantik
Ya percaya, tapi sebabnya apa awak buka jilbab buka cadar bau. Isun semene ayu semene cantik jelitane semok denuk templon. Masih den poligami maring suami isun. Ya wong duwe poligami ku beli awakmu dhewe bayi. Akeh wong wadon wanodya kang den poligami maring suamine terus ngedadian apa awakmu sampai buka jilbab lan cadar. Iya maksudku lah isune kuyong wong ayu wong cantik jelita wong semok denok demplon. Masa suami sun masih poligami kalian tiang sanes. Mending sending di poligami wong ayu. Sing di poligami wong blesak. Blesak dangsak. Ripali sune, marwi sune ku blesak rama kiai rama se. Aduh, anak-anak baik. Sanajan rabine semono ayune, tapi masih baik poligami karo wong kang dibawahi panjenengan. Jadi sune angsal boten yen buka jilbab. Ya wis denului maring aku. Sanalika santrine Kiai Kanjeng Sak buka jilbab. Jilbabe den buka, rambutnya dawan danan-danan, semua abang-abang, coklat-coklat ura. Nang kono Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jalani kadeblak ning Siti Buntala. Ada kiai ku klenger gunung. Aduh, anak-anak bahaya. Penang deleng lambi abang. Lambi abang. Kiai sampai pingsan kuriwe sebabe abang anggon pantes temen rupane lirik matane pengen pisan kenali wonge ayu galas kasien ukuran tipis kepada dayung anarang benot menger-menger wong ayu keton dengesen sakocape para santri-santri ini pun Kanjeng Syekh ningali Kanjeng Syekh geblak Siti Buntala kan ningali santri kang esti kang wadone buka jilbab kang ayu kang cantik jelita semok denok demplon. Santri-santri ini pun akhirnya duwe prasangka buruk. Kiai bae semono ahli tauhid. Wong kang tawadhu, wong kang juhud sampai geblak Siti Buntala. Apa maning isun wong kang biasa, wong kang mempelajari syariat nyang ora kegoda. Kiai semono ahli tarekat, ahli tasawuf geblak Siti Buntala. Akhirnya para santri-santri dia prasangka buruk mau. Akhir Kanjeng Syekh siuman ngelilir sakting kapidar. Alhamdulillahirabbil alamin. Isun dadi waras. Bergas maning. Santri sun kabeh isun rupane maya pisan. Bang Kiai panjenenganku kelenger keteblok. Kenang deleng wong wadon ayu kelenger keteblok. Waduh. Kenang apa sih Kiai?
apa kenang dalam wong wadon ayu ta panjenengan sampeyan geblok lenger kumakonan lho. Nggih kandos pundi Ramaya ya papanjenengan pisan karena ningali wanodya kang ayu rupan kang cantik jelita kaya dene Dewi Nawangwulan. Kados pundi Ramaya sampai pecah sampai pingsan kapidara. Santri sun kabeh rungoken. Isun pinsan geblak ning Siti Buntala dudu kanan deleng wong wadon ayu dudu kenang deleng wanodya kang denok dudu kono. Si kados pundi Kiai? Hah? Nyong ya paham. Panjenengan kelenger pinsan geblak Siti Buntala ku kenang apa Kiai? Isun oli pelajaran tauhid kang jero. Pelajaran tauhid apa kulo Kiai? Pelajaran tauhid menggene. Setelah isun ningali santri sun kang cantik jelita wanodyayu masih den poligami maring suamine isun uga angsal pelajaran tauhid kang mendalam isun iku ya masih mempoligami ketauhidan. Mempoligami ketauhidan kados pundi Rama Guru, Rama Kiai. Kados pundi Rama Kiai, Rama Guru. Poligami tentang ketauhidan iku kados pundi? Ya isun iki poligami ketauhidan. Mempoligami karo Gusti Allah, karo Tuhan. Poligami karo bab dunya. Kadang-kadang isun ibadah maring Gusti Allah masih den wayu karo dunya, ora madhep maring Gusti Allah secara totalitas. Gusti Allah masih den wayu, masih den poligami karo dunya. Isun masih akeh madhep mung dunya dibandingkan madhep mung Gusti Allah. Iku maksude kaya mengkonon. Gusti Allah ya ora gelem den wayu. Gusti Allah ora gelem den kembar-kembar. Gusti Allah ora gelem den banding-bandingaken. Yen isun cinta, yen isun tresna dadi ambane Gusti Allah kudu totalitas. Ojo akeh ngadhep maring dunya. Gusti Allah dadi nomor loro, nomor siji dunya, nomor loro Gusti Allah. Iku artine mempoligami pelayan Gusti Allah. Gusti Allah maha baik, Gusti Allah maha mulia, Gusti Allah maha suci, Gusti Allah maha sempurna. Kadang-kadang isun iku ya berprasangka buruk maring Gusti Allah. Isun dikir wirid sedawane urip 30 tahun. Tapi jaluk maring Gusti Allah den wenehi isun akhirnya berprasangka buruk. Sementara isun nembe kenal karo tangga sebelah, wong nembe kenal sedina baik, isun wis diajak mangan bareng, nyate bareng, nginung enak bareng. Akhirnya dianggapan seolah-olah tangga iku luwih baik ketimbang Gusti Allah. Karo tangga nembe kenal sedina wis diajak mangan bareng, nyate bareng, tapi karo Gusti Allah isun ibadah 30 tahun, zikir 30 tahun durung diwenehi. Iku kehendak isun, kepengenan isun durung den kabul, akhirnya berprasangka buruk. Sebenarnya Gusti Allah wis ngwenehi maring isun, tapi karo carane dhewe dudu karo kang den jaluk maring isun. Diwenehi ketenangan, diwenehi kenyamanan, diwenehi ketaatan, diwenehi warid. Rajin ibadah, rajin zikir, rajin salat wajib, salat sunnah, rajin puasa, zuhud maring Gusti Allah, tawadu maring Gusti Allah, qanaah maring Gusti Allah. Iku wis
rahmat saking Gusti Allah isune dianggepe durung den sukani apa-apa. Padahal Gusti Allah iku ya wis ngeweni isun. Ngirup udara, oksigen, iki yen tuku ya pirargane. Aja dianggep oksigen iki iya beli penting. Luwih penting oksigen ketimbang duit. Yen ning bumi iki lak oksigen, manusia bakal mati kabeh. Tujuannya manusia, tanduran, hewan, bangsane jin, yen lak oksigen ya pralaya kabeh. Gusti Allah wis ngluwihi ngupahi kang luwih cukup daripada dikir isun. Isun wis diweni warid tapi isune ora kerasa karena sing dianggo iki logika. Dudu karo rasa. Kaya mengkonon mau santri isun dadi isun aja seudon maring dat kang maha suci kang asmane Allah kang parek tanpa wengenan kang ana ning kene kang liputi isun yang liputi urip. Oh, kaya mengkono kiai. Pokoknya yang panjenenganku kelang arep nang dalem ngadun ayu. Nang ayu beli kejaban, waduh senok kaya anak senok. Nang ayu telu kiai pelengar. Waduh, kaya kiai kan pondok pesantren wetan kok. Ya dudu mengkono. Isun pingsan iki oleh pelajaran tauhid. Pelajaran kang ketuhanan kang jerone ora kejagan. Enggak kiai, punten kiai. Ana wong jaluk lagu kiai. Serat salira Bapak Haji Mantri Mudasir karo Bapak Guru Mulyono. Jelagune serat salira. Ayo ga, Haji Mantri. Guru, lagune serat salira mangga den pirengaken serat saliranipun. Oh. Ya beli. La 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 la. Lapai kopi getasan serat salira. Terus pegadaian gamblang nang Joni kang Leo Lura anggap serat salira. Bos Lelo serat salira Mas Tanya Pendekaryono wongi tadi tos katampi Mas Leo kan tenan Bapak Eji kan bumi kejuden kan tenan monggo Tesangki mamai tutup serat katresnan sabudaran Bapak Yudi mamai sabar bos balon jaya cinta orang Bapak Iqbal Sukalilan Adar noto lepat mondot sersan odot sersan andi tipis serat salira Mas Sayat bos pemancingan dina jajaran kalimah Mama wali Bapak Eji Mas Leo Mas Tayo medua Tesapu Mas Tayat bos kemancingan Sereng aturan Soksin Mas Tommy Mas Kincu Aulis Majapahit teka pada
saya moal walaksana mendapat sebab ayo dia mama itu tuh mama sabar sasaran tenanaon pajono bapak pembina kejudien pajono tenanan Kang Joni ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala yang salir gas lawas Papa Iqbal Sukanila ada noto silih antosan tuh kali sadar noto Papa Iqbal salinger pinu lamunan Sampai di sini dulu, saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.